Kemon. Sirahmu matera bisa turun. Asik. Andung tresno uga andung waktu. Andung waktu cok. Mikir butuhe mikir Pandoko jur saiki bingung atine. telung dino Sedino kanggo sapa sing sedina kanggo wong liya ayo bae Kurniawan ada seger banget absen ada Aziz Tabrak official enak tenan cok Biru ayang mikir bojo loro. Aku sing kenal jaluk di sayang sing kuwancur jaluk
Cikemo Gemasto supayane baku menembung salino yen rupito angadan mugi slawas sing ngancani setya tulus kuang sapinginmu Gendang digas BCN. Ayo Cikimo Susukimo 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 Sapi
Aduh, Hae se ayo. Eneh Mas. Eneh Mas sing abang Pak aja Joko. Mas. Sabtu pati toratu mreng sliramu. Ing sisiku. Mugi Gusti milani tresnoku bakal ginawa mati. Sekar kandel Jaluk sangu Pak Bos. Jaluk sangu. Pak bar niki napa meleh lagune? Bojo loro. Aku sing enom. Sabtu pandit tureku mring sliramu. Dadi ing sisihku. Mugi Gusti nglilani tresnaku bakal ginawa mati. Bojo loro. Ampun lenggah riyen. Aku yo urung ganti jeneng lho Mas. Urung ganti. Ayo ya. So, so, Mangga, mangga. so, Sekar kandel. Sekar kandel campur sarine loyong. Heeh. So, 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 monggo. Manis dek kowe pancen manis. Tambah manis yen ora seneng lames yen mesem manise ngonggole madu kaya bisa ngrontakno jantungku. Aduh deh dironce-ronce setengah mati aku tresno kowe. Pasaturi Mas nang Surabaya. Aku ngerti sampean seneng godhong. Diiris-iris aduh deh
gulane Jawa kowe cah manis dasare prasaja tambah manis yen ora seneng lames yen mesem manis ngungkuli madu kaya bisa ngrontakno jantungku aduh deh dironce-ronce setengah mati aku tresno kowe pasar turimas nang Surabaya aku ngerti sampean seneng godhong diiris-iris aduh deh gulane Jawa kowe cah manis dasare prasaja yuk dibablaske lali janjine yuk pandai bersilat watake wong lanang sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang bangun nganti ling sreng ngene ana kene aku nunggu kowe janjinde dandane alasane mangka lake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko pokoknya penak sih tak ngombe sih aku dikek ngombe kok iya toh niki dibablas di Andi sambel kemangi paronan karo Andi yo kena
Parunan karo Andi, ora apa-apa. Sing penting marai galak. Iya tenan Iya. tenan. Jan-jane kowe nang ngendi sambel kemangi Mas gelakatmu saksak ngerigani atiku sujud kowe kancan karo wanita liya. Nuansa koplo ya diaturkan bersama Mbak Dwi, didukung bersama ada Popeye dan juga cerah foto Ji Jantung.
di season yang kedua pada kesempatan sore hari ini bersama Sekar Kantin Campur Sarinya Indonesia. Ada Ida Sudela, luwe becik lo. Pripun Mas? Gelo, nggih, oke, monggo. gelo. Apa mau? Sudela. Saiki wis ora. Wis ora Sudela, wis Supodo. Wis padha. Lah ya wis Supodo. Ndak kelingan ora ndak? Sudela iki lho ndak. Saiki. Aku nek Nggih, kelingan nalika semono kae. Jaman semangka. Iya, zaman semongko. Waktu masih lucu-lucunya. Iya, urung melon ya. Urung melon isih semongko. Nggih. Iya dipinangkani menika wonten pamundhutan tetempanipun lagon monggo menika gelo. Ayo yo. Mangga mangga mangga. Monggo. Mangga jambu, nanas, melon. Bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku saya sinendalatiku lo tumetes nelesi pipiku Yen pancene kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu biyen pancene ditinggalke gawe gelo hati selawase. Goleki mung apote kepengin ketemu nadyan adoh tak parani mung nuruti karepe ati barang saiki ketemu pancene ora tresno mbok yo kondo sing prasaja
lanjut Mas. Golek mong apote kepengin ketemu najan adok tak parani mong nuruti karepe ati barang saiki kaya sinandar hatiku lotu metes nalasi pipiku yen pancene ora tresno mbok yo kondo sing prasaja aja gawe bakal gondeli kaya ngene lelakonku biyen ngapa kok dadak ketemu yen pancen dibablaske sinarengan Mas e. Oh, tak koplo siap. Ati sak lawase. Matur monggo pun aturaken menika Cundamani spesial buat kedua mempelai. Yuk. Spesial buat Mas Muhammad Siddiq dan juga buat Memei Mailidin, monggo. Yuk goyang bareng di sini. Spesial buat kedua mempelai, yuk monggo.